motor elek malah saya elek ngene go mogokan bajindul tenan kok. Didol rasa ora payu iki. Bombo ah. Nelpon sopo iki case omah. Wendy jajan. Halo. Iki ae wangi nyurung motorku. Motorku mogol. Loh, endi? Dalane nganu, arah iki lho. Nggone rondo teles sing mbok inceng wingi. Kono, yo, saya tani. Ya wis cepet yo. Tak enteni nang kene. Yo, gas iki yo. Yo. Wedi iki ndak suwe nang kene. Nganti lumutan iki cah. Apa motor mogok yo Alah motor rupane kok ni JRR kene. wah ngene lah yo Astrea ora setia yo Suruh. Justru kok enggak. suruh